Enek le ngocok perut, enek le ngocok kertu. Sing penting ora liyane ora. Ana Sukipan sing lagi ngetren. Lan ana Mas Bagong Petruk sing lagi viral. Lah iya. Bojo kok. Lah bojo ki ibarate ya bojo anak ki nyawole ditotoi lho. Kowe malah mbok keke kancamu. Wis gen wong ya dibutuhke kok ya nulung. Wong bal-balane ana persahabatan ngopo kanca ora. Ora ngono bahasamu kuwi salah. Sabaya mukti sabaya pati lho. Nek selama bojomu kuwi digodha ora gelem kowe wajib nglindungi. Lah aku saiki bojomu kene digodha gelem ora? Nggih, mboten purun. Lah gak gelem kok mbok culke. Nglimpe kok. Tek kowe iki sing kurang tegas to Mas dadi wong lanang. Wong lanang ki ya kudu duwe ketegasan kok. Ya. Ngono. Lah umpamane Apri iki bojoku, kowe ganggu. Oh, nyawa tak totoi no. Upama Mimin iki bojoku. Heeh. Kowe ganggu ya tak Kapake. pateni ya iku. Wih. Lah bareng Mimin mbok totoi nyawa lah bojomu kok malah mbok toke. Ha iki penak kok. Oh, malah. Oh, Kok penake gondi? sak modare lah ora meteng. Iya wong. Langsung ngatur. Mriki Mbak Mimin mriki. Nah. Langsung Ayo, ngatur. ayo Lek. Heeh. Alon Kok Duh, yang bayune kok oleh iki lho. Kok sajake kok rada murung entek sama Mbak Apri. Lek Mimin kok rada kaya susah ki ngopo? Anu. Kita lagi ana masalah ya. Lagi ora penak awake, Mas. Oh, apa enak awake. Bar flek jare. Flek iki Ngopo? Sik. Eh? Flek kita tegese piye flek? Flek paru-paru. Oh. Fleke nang kuping awak. Ngopo Mbak Mimin? Mas Petruk, Ono apa ya iki? Dek Apri, Ngapa? Mas Bagong. nggih, Budi. Ojo aku ki ngugemi dadi darmane seniman, Heeh. labuh ning budaya. Kira-kira bengi iki aku ra mangkat. Lah kok ya iso tekan kene. Kira-kira bengi iki aku ra mangkat. Nek Ora. aku wong budaya, lek ku labuh budaya iki lek rungkepi dadi seniman kuwi. Wong ditimbali kon nglipat. Kowe ngerti ra? Ora. Anggit WA aku kene iki. Upami jawab Mbak Apri tok sing enom etuk mboten. Sing dijopi kowe tok aku ora kanggo lho Pri dina iki jane. Bengi iki. Bengi iki sing dijawab sing enom sing ayu ngono kuwi. Ya wis Aku ora lumrah no ya Mas ya Iya. nek sing enom ki ya anu ya sing dibutuhke. Kabeh iki mesti saiki butuhke sing enom. Wong urip ki ana masane. Oh. Ana masane Mimin berkibar, ana masane Mimin ki tetep stuck ana dhuwur, ana masane Apri sing nyalip dadi sing berkibar. Ngono. Lho ngono. Iki Panjenenganmu ya kudu nglenggono diajeng. Ora salah ati, ora sah cilik ati. Pancen kuwi wis dadi kodratmu. Yen pancen dina iki ki sliramu wis cara-carane geni ki wis rada mblerep, ya ditampa wae. Lah, nek mergo ora didhawuhi Pak Bagong Darmon mergo aku ora kemampuanku ora maksimal. Aku iso nampa. Nanging Oh Mbak Mimin saiki serayu rupane diwedhake ora gelem nemplek Heeh. umpamane heeh to. Umpamane Mbak Mimin suarane wis ora madolke, aku iso nampa. Ning aku ora dijob derek Bagong Group mergo aku ora gelem didemeni dalange. Lah ki ra ya kudune pilah to. Pilah kudu pribadi karo njih kudu pilah. Aja digone panggung. Kosek ta? piye masa piye? iki lho iki Kosek ta? tembunge Iki tak urus iki. tembunge Kedah dipun luruske lho Tak niki. luruske lho. Lah britanipun ngaten kok. Aku ki kurang piye karo Mimin kuwi coba to. Kuwi wis ceblok dadi penyanyi tak openi saka numpak pit motor saiki tumpakane mobil sing nukokke sapa kuwi coba? Lah, Sinten? Lho, tuku dhewe. malah cek mending aku. lah piye? Bojo minggat ra apa-apa. Mosok dalang wong ngene gelem. Ra mudeng to. Lah, Beliau Heeh. rayi dalem Ki Haji Anom Suroto. Haji Anom. Heeh to. Omipun Mas Bayu Aji. bener. Neng ngerti lah selama pandemi 2 tahun beliau rak neng omah, Iya. ora wayangan. Heeh. Sing nyukupi Ora ana job. Lah le nyukupi kebutuhan bloro pleret iki sapa nek ra aku? Bolo pleret sak leker genthok iki sing nyukupi sapa? Wayangan ramen aku campur sari main terus. Heeh. Ra napa bayaran langsung tak transfer Pak Bagong. Kanggo nyukupi Dadi kebutuhan aku Pak karo Bagong. aku karo wong lanang ki bayar aku. Lah kok bayar? Kok soroh men kowe. Wong wedok kok karo wong lanang Lah bayar. garwane Pak BG Pak Buduwi kuwi terus dadi apa, Lek? Lho, dekne iki mau di formalitas. Formalitas BG iki. Dadi formalitasnya Oh, BG iki. Kowe ngomong aja, Sal. Dadi intine Sembrono. bengi iki
Pak apa ki selingkuhe Pak BG karo Apri anu Mimi kuwi kewiyak. Kleru. Lha apa? Ora selingkuh. Lha apa? Aku dikebonke. Apa minta? Dadi Dikebon ki maksudnya digawak ning kebon. dadi aku Dikebonke, dikandangke. Dadi singitke nek bagian jagong Bu BG, nek bagian among tamu Bu BG. Ning babakan ekonomi aku sing ngurusi. Piye-piye Ji? Bojo kok dikebonke lagi bojo apa tengu? Delok. Piye? Babakan jagong Bu BG. Bu BG. Bu BG. Babakan blonjo Bu BG. Wah, elok. Kae patute ya panten gur dijak layat tok. Ya ora. Ya ora ngono, Mbak Mimin wong kabeh mau ki nganggo srana ya ta. Aku mau jane yo ngenteni lho sampean kok ora teko-teko ki ngopo. Dadi pikiran lho aku iki. Tenan lho. Loh. Aku iki matur witing klopo sak lugune kok sakyane ron teko ki atiku ki tenep ora iso tentrem. Pak BG ngantek ontong cono wae ngantek sasar susul. Nah, kuwi gara-gara kowe ora teko-teko. Saking kawatire engko nek dalan dinyang wong. Lame siji ati siji lambe. Pihak aku nek setukan ra ya ngono kuwi nek setukan. Oh. Jaman durung paribasan, esuk nggo sore nggo bengi nggo awan. Lho aku ki ya karo ngopo to karo Apri ya ngopo to ya ora ngopo-ngopo ya Pri ya. Ya mung ndek ingenane karo ndek ingin kuwi ya Pri ya. Karo ge kapan kae ya to Pri? Nah kuwi. Kowe rasa lho, Truk. Dadi kowe iki tembung aluse garwa ampile Pak BG. Garwa ampil. Aku nikah sego pindang, nikah desa. Dadi nikah bali karo ditapuk sego pindang. Iya. Ditapuk. Sego pindange nikah diseceke desa ngono kuwi. Oh, anu nikah modin. Nah, nek omong-omong babakan katresnan, aku percaya nek Mimin ki menguasai. Nggih. Mergo sak ora-orane Mbah Imin ki muridé akeh. Mbah Imin. Mbah Imin ki tenan. Tenan kuwi. Mula iki gandeng adicara ngunduh manten. Mbah Imin ya kudu iso sembodo. Menehi ular-ular kelawan Ongki Adi Saputra anakku lanang iki karo anakku wadon Restu Anjani SE. Iki sarjana kabeh Mbah Imin. Sarjana. Nah, dadi contoh aja kok ngrembug perkara kebon, ngrembug perkara selingkuh, tengu. Kuwi apa kuwi? Babakan ular-ular kuwi aku percaya nek sliramu wis mumpuni. Nah, lah aku kuwi. sing ular tanggane tak aku. Ular tangga. Ya sithik-sithik ora cak teges gurone ya Mas Bis. Jagong Dek Apri. Ya, gurono ora Carane apa-apa. kan aku metu tuwa timbangane sliramu. Nggih. Aku wis meh 50 umurku. Iya. Iki cek terlihat cantik, Aweh. mungil, energik. Tuwek kok bangga. Iki temanten sekarone wis dadi bojo le. Dadi garwa. Tembungmu bojo. Bojo. B-O-J-O. Tegese B. B. Berawal dari pandangan mata, perkenalan lalu saling jatuh cinta. Dari mata turun ke hati. Oh. Orang tua, agama, negara harus merestui mergo pangestunipun tiyang sepuh menika dados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Juga Nggih. disahkan oleh negara Agama, agama lan negara duwe surat kanggo kekancingan. Buku nikah. J. Jadikanlah dia pasangan hidupmu sampai akhir hayat, satu untuk selamanya. Dadi Hanya aja makut. kaken-kaken Nah, inen-inen. ini selamanya. Mergo wong tua pegatan ya akeh. Soalnya wong biasanya piyai kakung biasane lho ora kabeh lho. Nek raden-raden nek secara finansial wis mumpuni wis bakoh sok kadang kala ngliwang imane langsung kegliwang kegoda. Kowe mau J. Lah nek wong wedok Nggih. ki bakoh, sing lanang sukses ya seneng, sing lanang rekoso ya ngewangi nyambut gawe nek piyai putri lho nek. Soale wong wedoke kaya kowe. Nah, Bakoh. Bakoh. Bakong coke kebone urip. Ora nggawa standar iki lho. Sing nyari dhewe O. Oh. Oleh karena itu jangan pernah kau sakiti lahir dan batinnya, KDRT natoni atine wong wedok. Yang Setelah namanya lahir natoni- dan batin. Heeh, natoni ora kudu ngeplak, ngampleng, nyiksa, nekak ora. Heeh. Ning gawe goreh hati wong wedok, satu tetes air mata dari suaminya 1000 dosa bagi pria. Dari sang istri. Kuwi mau bojo. Kuwi pandangane wong wadon. Nggih. Nek pandangane wong lanang ya aja ngono lho Min. Lah pripun? Banyak loh sekarang itu perempuan yang menyakiti hati laki-laki itu banyak loh. Kok Dadi Loh, wong lanang ku ya wajib ya dibelani. Dadi Boleh kesetaraan gender, boleh kita mempersamakan antara wanita dan pria, tapi harus kita tahu kiblat kita. Kalau kita seorang perempuan, gelem ora gelem kudu tunduk dan bekti karo wong lanang. Kuwi hukume wajib. Nah, wong lanang ki imam keluarga. Lah, ngono. Nyampe gawean wong wedok ora salah. Nah. Nek
bojone mulih bar wayangan kok kon umbah-umbah. Ha, kuwi. Memean. Kuwi rungokno kupingmu kuwi. Wong lanang kon ngliwet ki apa member nek ngono kuwi. Kan ya nonton situasi lah nek sik wedok lagi ra penak awake lah ya wajib ban. Ora penak kok ndak ndina. Apa ya iso? Jadi intine antarane suami istri itu harus balance. Balance menurut kodrat Seimbang. Nah, ngono. Kuwi mau bojo Mbak Mimin. Dadi wong kene wis dadi bojo kan bakal duwe keluarga. Keluarga. Kuwi 4 suku kata. Keluarga. Ya. Ke Sik usul. Nggih. Nek muni R diwangi ndor-glodor. keluarga. Keluar ya. Keadaan apapun harus tetap bersama. Heeh. Lupakan masa lalu dan egoisme masing-masing. Ya, betul. Itu betul. Arahkan ke hal-hal yang positif. Gagasan dan kemampuan harus seimbang. Nah, mula nek wis keluarga omah-omah kuwi modal cukup 1 juta. Nah, Apa kuwi, Mas? Apa kuwi? Setia, jujur dan takwa. Ya. Pancen go. Ya. Setia, jujur dan takwa. Wah, wis bojone ora setia, ora jujur, ora takwa. Mula digondhong wong. Darkoni. Natasu kaya. Mergo gini, Gong. Wong ki nek setia karo bojo, ning ati iki sing bagus mung bojoku tok, sing ayu mung bojoku tok. Ora ndek pikiran nyeleweng. Sing ngono itu jujur. Wong nek jujur ki ayem tentrem. Oh, ngono. Aku gak jujur pisane konangan. Apa kuwi? Lah bar tanggapan dereke Pak Biki kae. Iya. Diparingi 1.500.000. Iya. Sing 1.000.000 tak keke bojoku, sing 500 tak simpen. Terus Lah aku nek nyimpen duit tak cepetke nggon petisi ireng kae. Kaya bapak-bapak kae lah. Iya. Pocapo wayah maghrib salat jamaah. Iya. Aku imam bojoku makmum. Terus Petise tak nggo. Lah pas rukuk iki dit 500 jeblok. Aku batin nek jupuk diet salatku batal. Nek ra tak jupuk selak kedisian bojoku. Bojoku ki ya bajiret. Lah piye? Lah kok sujud ki brangkang maju. Jika diet 500 kuwi. Sing goblok ki kowe. Akhire salate batal. Sing pekok ki kowe iki. Lah piye? Duit jeglok mbok dijikuk. Salate batal no. Baleni. Loh, akhirnya batal gong. Wong loro padu royakan duit. Terus anakku ngene, bapak ngalah dit ganti gawa ibu. Aku yo ngalah, dite gawa bojoku. Lanjut ke Terus salat. Ayo salate dilanjut neh aku ngono. Tak baleni. Lah ning jenenge wong bar padu ki maca Fatihah yo karo ngusul. Aku ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Isi anyel. Iya. Ambaleng aku walabdolin ini bojoku ngene iki. Ora arep amin. Ora arep amin ngene nek jek karo jangkar karo selanang. Ora arep amin, Dek, sadek. Ya kudune dipilah nek urusan kadonyan karo urusan Lah, iki penting Intine kan ngene to, nggih. Jen. Intine wong karo bojo ki kudu jujur. Nggih. Lan wong ngadep Gusti Allah, wong salat kuwi kudu semeleh atine kudu khusuk. Sing keri dia takwa to, Gong? Takwa. Wong yang takwa, yang rumah tangga ki yang dilandasi rasa takwa, bakal ayem tentrem. Nindakake apa sing dadi dawuhe Gusti Allah, nyingkiri apa sing dadi larangan Gusti Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Sak temene wong sing mulya ana ngarsane Gusti Allah ki wong-wong sing padha takwa. Nah, nggih. Aku ngene iki. Bojomu ki dandakno. Lah, kuwi. Kadung minggat kok dandake. Wong ngono ngomong. Lho kawula dani sapa sing miwiti? Kabeh iki ana sebab musababe. Lah, Kudu digoleki mula ana 5 bab kowe sing kudu dihindari supaya wong omah-omah ki iso rukun, iso akur, iso awet. Siji, ketidakterbukaan terhadap pasangan. Kuwi jangan. Mula nek karo pasangan iki terbuka. harus terbuka. Apa enenge? Lho ngono. Mboten selintutan ngoten nggih. Ora kena, bojo ki bisa diibaratke bonekane, bisa diibaratke wong tuane, bisa diibaratke anake, adine sak piturute, kanca dolan, kanca pisu-pisuan sak piturute. Jadi iso dadi apa wae. Mula terbuka kuwi penting. Kaping loro apa? Ora kena egois utawa egoisme harus ditinggalkan supaya wong urip iso awet, ayem tentrem. Nek mung ego ki wong lanang ki ning omah dikeki gerah ning dalan dikeki bandeng ya dipangan kok. Ning omah dikeki iwak pitik ning dalan ngeki barang bosok ya gelem. Lah kuwi nek awake dhewe iso ngurungkepi paribasan ngerti karaktere bojone sak tenane piye ora bakal kok wong lanang menggok ki ora bakal. Goleki apa to? Direwangi nyambut gawe jenggruk awan bengi rina wengi goleke duit nggo sapa to? Nggo keluarga. Laras. Lho kuwi. Apa ora mampu ya isan ya. Nah, kuwi. Makane wajib kuwi lah di variasi hidup kuwi arep kudu dikembangke sing temenan. Kaping 3 kudu
ninggalake rasa cemburu buta. Lho, cemburu kena ning aja buta. Lho ngono. Seneng sayang ya kena ning aja kesayangan aja kesenengen. Mergo kuwi malah ganggu gawe. Nggih. Dadi kaya Mimin ku ya kudune maklum Min aku karo Apri iki ora nek apa-apa. Aja cemburu. Aku betul-betul tidak ada apa-apa Min. Aku karo Pak BG iki ora nek apa-apa, cemburu buta. Jejak digital tidak bisa dibohongi. Kok jejak digitalnya apa? Perlu tak share neng grup. Apa lho? Kan rekaman Dilus-lus kae. Lho. Kae dilus-lus apa golek tumo aku ya ora ngerti nek sing ngene. Kayak gur drama ya, drama panggung. Drama Pak BG menikmati. Cemburu. Penjiwaan kok. Masa Menikmati. Lah, cemburune ki wis ora buta kok, Mas. Lah piye? Cemburu kero nek. Penjiwaan. Tatluke sing nganggo papat terlalu banyak menuntut. Lho, karo pasangan aja terlalu banyak menuntut. Ngerti situasi. Wah, iki apa mau glontor kuwi lho. Wah, lho, lagi ora nyambut gawe. Bojone kudune ya sadar. Glontor dhewe selama ndek iki melu bojomu ku ya kowe kudu sadar kowe iki urip gandul ki ora kena njaluk neka-neka. Kok sadar rumah edan apa? Sing pungkasan ya ku kurang mengapresiasi pasangan. Ala ngapa nek paring karo pasangan ki kelep dialem. Wah, mambengi elok. Wah, kowe ayu banget lho. Wah, kowe ganteng banget lho Mas. Lho ngono. Wah, masakane enak banget. Lah, Wah, kuwi. dino iki kowe nyenengke bune. Nah, kuwi. Anake pinter mergo didikanmu bune. Nah, sak piturute. Bombong manah. Ya. Soale wong wedok ki lara-larane wong wedok ki siji dipaido gawean ngomah, loro nek ditanding-tandingke. Kula wong lanang aja seneng dadi jaler. Ning Jaler ki apa, Jeng? kulino ngujo barang saler. Lah kudune pengen dadi Priya. nek priya. Pribadi kang setya. Nah, iki lho. Dadi yo panutan. Saka tembung panut. Dadi panutan. Ayo tembangan saiki. Ya, tembangan. Gong, Pun. bojone dhewe kae bojomu Mimin. Lho kok tuwek. Kok sik aja kok aja pilih-pilihan sik. Iki kudu ditareni sik. Bagong maju kira-kira Mimin karo Apri sing gelem sing endi. Pilih sing ndi? Ngono. Sing jebles bojomu sing ndi? Aku rasah nawak-nawakke. Wong barang bagus ki rasah dak-wakke goleki. Nek golek enom ayu ya Apri. Heeh. Ning nek golek gemati karo wong lanang milih Mimin. Nah, Wes kowe milih Mimin nak pengen najur uripmu milih. Pacarku sing dhisik masuk angin 3 dina wis tak yasin ki kok. Iya ra. Ben iki to. Nek pengen najur nyedak Mimin ngono. heeh. Penak apa? Nek pengen najur nyedak Mimin. Rene iki arep dirajang ya. Nyuwun nemipun Pak Lukito, belok 6, belok 6. Nah. Diajeng Kula Kang Mas. kaya-kaya bengi iki donya iki darbekku lan darbekmu ya diajeng. Leres ngoten tresna kula kalian panjenengan menika sundulaken. Bune, ya pancen. Ayo nonton wayang Mas Bagong Darmono ya Bune. Arep kaya ngapa najan kowe semper aku ya tresna kok Bune. Nonton Pak Bagong Darmono. Heeh. Wayangane apik, bergas, ning rada cetil. Ya ora masalah wong ya witeno lagi bar pandemi. Bar pandemi ora apa-apa ya, sing penting yang kuyung ya nambah budaya. Diajeng Kula Kang Mas. sesuk kan bengi iki tanggapan. Nggih. Sesuk awan sliramu bakal tak jak mlaku-mlaku ning Hartomonol ya. Hartono Mall Mas. Hah? Hartono Mall. Diajeng Mas aku pengen tamasya. aja kuwatir, aja kuwatir. Pegelik, Mas. Aja kuwatir, sesuk Pegelik, mlaku-mlaku. Mas. Hei! Sesuk jalan-jalan. Jalan-jalan ya, Mas. Kemukus ya. Kuwi kan bagian begenten kae to, Mas. Ora. Diajeng Wisata. Kula Kang Mas. iki sliramu kan ora ngagem gelang. Nggih. Sesuk tak pundhutke gelang sing 24 karat Saestu. sing gedhi-gedhi Sing diajeng. gede-gede. Bune, Pripun, Kang? sesuk tuku karet. Jedet matane tanggane, Bune. Kowe kok serik to? Kuwi wong dengki srai jal metake dawen panasan. Wong bondo niku dipamer-pamer tuku gelang. Lah iya Diajeng. tuku karet Mas. Mobil awake dhewe saiki lak mung Innova. Mong Innova. Sesuk dijolke Toyota Alphard kaya kagungane Bune, Pak Saroso. Bune, Kang Mas. sesuk tuku ambulan. Apa, Mas? Nggawa tanggane awake Lah dhewe. iya. Lho wong apik ta wong apik labuh tangga malah Tak kira nggawa bune. kok go Duh wong ayu pepujaning ati. Pancen kowe ayu tenan diajeng. Panjenengan menika priya ingkang sulestya Kang Mas. Apresiasi kagem garwanipun patut diancuki jempol. Pancen kudu mangkono Yayi. Truk, Apa? njaluk.
Mas aku teke dhewe-dhewe kok. Mas. Ngopo? Wetengku lho, Mas. Kuwi tolene nyengkal. Wong bayi kok tole. Iki lho seneng bayi. Iki seneng aku iki lho seneng. Apa iki nang ngomong critane wedok iki bayi. Kok bayi kok nyeng Diajeng, iki wedok. Lah ya anak sing ning jero tole sing ning jero weteng. Oh lho. Anu sialek wake up dadi. iki ora mungkin wong iki usaha bayi tabung. Tabuh. Tabung apa? Demben ora metu malah mbledos. Lah tabung apa? Gas 3 kilo. Aku ki gumun lho, Mas. Piye? Jane priksa nang bubedan ki aku wonge fertil alias subur nganggo banget. Lah kok terus uritane akeh banget lho. Apa iya? Patene kokean tak dol nang nggon angkringan barang lho uritan iki. Sampe kokean uritan ki lho. kowe iki lehor apa wong? Aku yang gumun bubedan ngendi kok ngono Wong ngon sego liwet ka kok kene to. Aku kene iki ora cedhar sego liwet ka uritanmu saking kokean aku reden kok, Mas. Kene. Kaya ngene wong nandang asmara. Ora masalah diajeng. Pokoke awake dhewe iki santai. Arep kaya ngopo penting mesra. Tangga serik ya gen wis gen. Kuwi gek kepiye? Karepe iki piye doan? Bebojoan ki ya ngene iki. Suket godhong aja nganti krungu. Aja nganti krungu. Bojoe mbak direkod doyok pepe kok wis sah kok. Penting dadi adik ya ra. Ono ora aktif Pak. Karo bojo ki lah ya mesra ngene iki. Nah, karo bojo ngono kuwi. Lah kowe iki kok wong loro ki kok malah ikhlas. Engko nek tak pangku aku dinggoling kene ndang lungguh. Kok mah jaranan ki. Kene aja Aku sing goling. ger biasa-biasa Ya, konvensional santai biasa. aja. Wong Aku sing wadon. frontal kok frontal. Wong wadon ki seneng diperlakukan dengan halus. Lho, rupana. Mergo perasaane ya halus. Ya rong karuan kok sok-sok kalusen malah lunga kok. Lah nek wong wedok alus ki wong wedok ra doyan gawean pengen wong disik-isik dimanja-manja. Lho, pancen aku wong lanang sembodo kok. Oh, iya. Bojoku tak pengen nyambut gawe apa-apa kok. Kandhane kok. Lah wong wedok kena duduk sumur dadi ya Kaya Iki bojoku, bojoku. Senengane kok ngerayah lho. lha ya nom kono. Kang Mas napa netra panjenengan kok terakum. Kilap diajeng. Monggo pun rahapi Mas. Iya. Duh dewa Jawata Gung Welas. Melas banget. Sono homring wak bune. Bune Injih Kang Mas. kok gedhe nggonku. Iki apa? Iki kesenian apa tenan bukane kaya ngono. Menika aurat menika kedahipun dipun tutup Ya wong lanang ki ora apa-apa bebas bune. Kang Mas. Kok malah cuwilik to. Mulane aku anggere mayang ning luar Jawa ki nek ngejak Mbak Sukipan ki bojoku wis ora jan kono wis nginep ya oleh ngono ya wis. Pokoke nek luar Jawa sindan lima ki ra katut. Mimin apri kudu katut. Aku sing ngusungke koper Pak BG sapa? Oh aku ki manol to ditanduk. Welas ana homring wa mami isih nuansa lebaran sepiro luput iku. Aja cerak-cerak, Mas. Aku njaluk pangapura. Kok ngewelik to? Kudune le ujung ki sing wedok kok malah sing lanang le. Sing sungkem ki sing wedok. Sing sungkem ki sing wedok. Nah, ini perlu diluruskan. Lho lho. Lho, apa nek sing wong lanang ki kena diluput? Lho, ngono ki aja do rebut bener ngrebut salah. Nanging Lho, nek wong salah, wong lanang salah ya njuk ngapura karo wedok ra Wah, apa-apa. bener berarti ora salah. Iyalah. Jajeng. Wong jenenge wong lanang kocruk ya ora masalah. Engko nek wis mintip-mintip omongo. Kuwi engko gagar otak ora ya. Gabrukan. Apa iki ngomong sekate-kate. Ya. Sok kapan kasembatan jejer lan wong ayu Bune Injih Kang Mas. wong desa ki nek nyeluk bojo mung bune ya. ya ken. Aku karo panjenenganmu lak dia. Kuwi saka singkatan, bune iki saka singkatan. Napa, Pak? Piye to mlebune? Kula dhewe nggih bingung. Diajeng Kula, Mas. bebasan ing jagat iki ora ana papat
ing donya ora ana 5. Ya mung ing bumi iki sawiji sliramu kang Gusti. Saestu. Kuwi mung puitis, mung menang puitis. Iya. Aja kalah, aja kalah. Eksekusine ra. Bagong ora kena kalah. Ayo. Ayo aja kalah. Kuwi mung puitis. Diajeng. Nyoh. Lah kok mung puitis kan aku langsung eksekusi nyoh. Iya. Lho apa? Bune, Ije Kang Mas. coba sawangan manuk loro kae. Ije menika. Jaka ya andum katresnan. Ije kan Mertandake kaya awake dhewe sak kloron. Iya, kuwi ya manuke ya loro manuke ya padha. Wah, kono manuke andum katresnan. Lho. Iki manuke. Menika Kang setuju Iya, iya. menika kok kacung kacung. Lah, kamangka kae manuk gagak ki, Mas. Manuk ki Sriti ta apa kudu. Biasane diajeng biasane. Nggih. Wong lagi posa pasian ngerti manuk gagak kuwi wis pralampita. Pralampita menapa? Wis pokoke pikiran dhewe. Manuk Ya, gagak ki lak tandane arep wong mati to. Manuk kuwi nek gedhe. Lah nek cilik Nek cilik apa? yo empret. Menik. Udu. Pleci. Manuk cilik, Udu. anak manuk. Udu. Lah apa? Kacuk. Kiki apa lho? Lah. Wah, pateni lho iku. Kok kowe ra ngandel lho. Wong omah ngarepku kuwi lho. Angger ngudang anake cilik. Kacuk dhewe, Bu. Kacuk dhewe ora saru wong cilik kok. Tak saleh kon Cik. Cilik kok. Mbok kula nyun fotone kados napa. Dereng ngertos Kok dadak njaluk foto? jenenge wong ki ya pengin ngerti to, Jos. Besok kapan? Kasem. Wis ben. Sakelingane kono. Karepe wong durusane dhewe ya ta. Rumah tanggane masing-masing kok senengane kepo. Ora usah kene kono wong liya diajeng. Benjing nek kula sampun gerbini, panjenengan ngersakaken putra kakung napa putri, Kang Mas? Aku manut sliramu wae diajeng. Jane nggih kakung kersanipun bakoh lak nggih ngoten to. Oh ngono. Oh, nek awake dhewe sliramu engko meteng, wis lanang wadon ditampa kuwi rejeki saka Gusti. Amanah menika. Amanah. Masak ngarani. Wadine almasyaallah. Almasyaallah. Iki Bintang ngene. tamune tambah siji. Tak sapone rawuh. Dagelan. Jeng dalu, Mas. Mas Kangkong. Kanggo. Iyalah. Oh, bintang tamu to iki. Dadi ki ngene. Jek menang awake dhewe. Napa? Ono bawa angger tak tutuke ora lega. Ya wis kono sing ngiringi gender penerus saron loro. Ki sing rene aku. Hak ya dhewe. Heeh, wong nang ngarepe awake dhewe. Dadi dipisahke nih. Bisa. Berarti kendangnya Dipapake. Melu kene. Yo, arep seraginan guru Umpama nira nakoda tanpa prau sat sarah den Jolodri. Aku tak nyuwara ya, Pakne. Iya, Bu. Lah darane sinden bisu ya, Iya. Pakne. Nyi. Iki kudu diatur. Nek perkara nyuwara iki kudu diatur. Modulasine. Aja rebutan to. Nah. Ya to, kabeh ono masane. Lho. Saiki sing tuwa ki aja dikarekke. Sing tuwa kudu isih. Ayo, ambil napas dulu, ambil suara. Cik. Mbak Mimin, sik rek lu. Ambil napas. Nyi. Kuwi mengi nek kuwi. Mengi ora ambil napas. Ngi, semono. Ya. Ngidam sari as Kowe nek pengen ngerti suarane asli kuwi, Mbak Apri karo Mas Petruk, Mas Bagong. Nggih. Mimin ki mbiyen ki nek mung suarane Apri ki lewat tak omongi. Oh, iya. Lho, tenan lho kuwi. Jaman semono ki jek makantar-kantare tenan lho. Wong mendeme dadi manut gara-gara Mimin kok. Lho ki tenan iki. Saka suarane sing becik. wong terlantar-terlantar kuwi tak kukup. Lho kuwi. Mbok lumpukke. Kenggo karo suaraku. Lho, suara ati. Saiki dadi ngagor-agori ngono. Lah kuwi kabeh ana sebabe. Kowe critakno Min, ben kowe pengalaman Min, mang critake. Suaraku dhisik melengking. Apik endah peni. Dirungokke ning kaset wis kaya cetha kaya kaset. Kaya contoh kita. Lah, jaman semono. Ning gara-gara ki aku ki ya kuwi mau ngupain wong mendem-mendem mau. Lah wong aku kan ra iso wanto. Ra iso. Saben wong ngersake ya tak kei, wong ngersake tak kei. Lah, Suaraku iya. tuh rusak. Rusak. Nah. Dadi nglokor. Kula tuh pindah Allah ki marake sing becik dadi melu katut Allah. Lah kuwi. Kaya wong minum omben-omben walaupun sedikit, komer kuwi marake
kriminalitas Mabuk, yang lain. iya. Mergo wong mabuk dadi gelem colong jupuk. Betul. Mergo wong Memicu mabuk kejahatan. terus nyiksa bojo. Lah. Mergo mabuk ra ndek dhuwit pe carane nyolong lan sak pitumen kecukup butuhe. Dadi minuman ki medeni. Oh, Nah, kuwi. iki tambah ngakeh, Kuwi nggo tambah pengalaman nek diparingi kejayaan, diparingi nama yang baik, jangan sampai terus ngungasake marang kabisane. Ngerti ya? Di atas langit masih ada langit. Lho ngono. Lan nek wis dikei papan sing ana dhuwur di dalam kesuksesan, kita jangan merasa kita itu sukses, tapi kita masih merasa hanya baru berpuas diri. Nek wis ngono cukup wae tinggalkan kesuksesan itu dan cari yang lain. Anti mainstream tegese sukses bukan dari zona nyaman. Lho ngono. Kuwi. Golek terobosan-terobosan. Lah kaya mimin iki kerep diterobosi ngono terus. terobosan baru. Yo, saiki anu nyuwun lagu seragenan. Iya. Tembang kangen, tembang kangen. Enggak, iki nyuwun suarane Mbak Apri. Mbak Apri. Yo, kayak apa? Mbak Mimin tambah bangga wong yangi sijine nusul. Wis mana jodoh critake. Apa lho, Mas? Kicilan kok. Mas Kangkong. Cek sesuk kok ya nusul lho. Nyai kakung ki. Dijatahi kaya apa ae. Lumangsaku kaya. Mbok ya sesuk-sesuk ngono lho kok Iki lagi diagem Pak Deni rak ngono mendhi. Mbok ya wis ngalasik ngono lho. Selara betah. Sesuk ndek sapa saiki ndek sapa mbok sesuk dikantekke ngono. Pancen wong lanang ki nek hardane ya agek anu ngono. Wantamu. Oh, Monggo. Monggo. Engko digawe rong irama. Iya. Yuk. Wayah wengi udan krimis ra wis-wis banyu kan kumetis sisi nurku nangis wong sing tak tresnani ninggalake aku wong jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah juga kalbu rasa kang tak akan urus denganku lewat tembang kangen muka bisa jadi tambah kangen ini nanggang yang rinta bagi lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu kowe ora ngerti lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku ning sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ngerti sakjane aku setia ngenteni salin ditramani sing kesemu Ayo jaipong ke. Iya. tembang kangen
gumring sliramu ora iso ilang. Matur sembah nuwun lumadi kanthi becik. Tembang kangen. Gumyak nggih. Nggih, swasana seger. Meh gayeng pisan. Nggih. Meh kaya. Meh gayeng. Meh gayeng iki arep kukut apa piye anggo meh. Tak maca-maca atensi ya Mas. Nggih. Bengi iki ya disiarke lumantar YouTube streaming. Bagong Group Channel, Haji Sun Channel lan channel-channel yang lain sing melu ngeling matur sembah nuwun. Iya. Matur nuwun uga karo adi kula Nangki Anom Dwija kanggo sing wis nyusul kakangane. Nggih, sembah nuwun ya, Dik. Wilujeng lenggah ya sajake libur istirahat ngedem mesin, Nduk. Libur namung sewengi niki. Nggih, lah nggih. Iki wis dalange laris ora umum ya. Saking Mas Miyanto HS Pamulang BG tansah sukses lancar nyuwun lelagon nggih. Katur sedaya para kadang KSBG, KSFC dan SBA sembah nuwun Mas Miyanto. Mas Mentus Trisnyono KSBG Trangsan hadir bos. Wah sajake mambengi kurang trima kok iso nusur rene. Iya matur nuwun. Menika saking sukses lancar menika nderek monitor nggih sembah nuwun Mas Bambang Sugiyatno. Iya. Ana maneh Mas Assalamualaikum saking Magelang tansah nyimak amin. Mugi Pak Darmono selalu sehat amin. Nyuwun lelagon jineman Gathik Glinding. Oh nggih. Parang Nyi Dewi Pambayun ing ngasta kendhangipun. Oh nggih, nggih siap mengke kula aturaken. Nun sewu Mbak Cangik. Pripun? Menika wonten dawuh saking Kang Hamku Gati. Nggih. Ngersakaken kutut manggung. Oh, kutut manggung menika kelangenanipun almarhumah Simbah Riyin. siap, nggih. Nggih. Terus Simbah Riyin menika kelangenane kutut manggung. Nggih, nggih. Kedah dipun aturaken. Nggih. Nggih. Selamat dan sukses pagelaran ing dalu menika nyuwun gending sambung wanci dalu ngangge bawa. Sidinipun nyuwun Mutiara Dewi Pambayun SSN MSN. Laris ibu dosen laris bengi. Untuk Bagong Group dan Ki Bawang Darmono semoga tambah laris manis saking Bawa Sratin nika Supono. Nggih. Mangke jeng Dewi suwun berkah kendanganipun. Oh nggih, wah ndek wingi dikendangi Dewi iki malah wah wis nyenengke ya. Mas Eko Suroso ing Krempan Kebak Kramat Karanganyar. Dalu menika mboten nyuwun lagu merga idolanipun mboten nderek. Oh nggih. Mbak Wida idolane. Agus Rayu Travel Transport. Oh nggih, nderek monitor saking Kali Jambe, KSBG Kali Jambe nyuwun imbang ana katresnanku kula keturaken kangge penganten kekalih mugi samawan salam kadang KSBG sedaya sembah nuwun. Bapak Warasita Ngaran kula kintun lelagon saha nyadong duka dhewe ngile maca layang telat. Iya. Apa ketumbuk-tumbuk lah ya. Mas Ogi sembah nuwun KSBG. Sami rawuh Pak Sumadi, Pak Sastro, Mas Joko, Mas Bima sembah nuwun Mas Ogi wilujeng lenggah. Bapak Harjanto, Mas Guru kagokan ingkang selalu ngikuti Ki Bagong. Kapan kagokan wayang aneh iki? Iya. Agustus biasane. Bismillah Mas Harjanto. Tak tunggu. Monggo menika dipun aturaken lagunipun. Lah iki gandeng penjaluk iki anu Mbak sing sepuh, iya ta? Kutut manggung. Iki wajib diaturke sik. Nggih. Iya ta? Nggih. Engko ndek awake dhewe duwe seneng le Gojek malah kelalen ku duwe utang, iya ta? Niku kelangenanipun Simbah Putri almarhumah. Lah nggih diaturke nggih. Monggo Mbah Putri almarhumah kepareng midhangetaken menika kelangenanipun kutut manggung rumiyin. Ya. Digawe sing kepenak, sing bukani aku nyuwun suarane genduk Dewi, adikku wedok Dewi Pambayun iki dosen tur ya tukang kendang ngono iya nek ngeplak mesti bener ning ora tek seru
Sebabe lah nek le ngaling-ngalingi dadi ra patek banter ngono. Iya. Monggo nyuwun swaranipun Bu Dewi mengko digilirke, Nduk. Iya. Yo, kaya apa? Nah, no. Heeh. Ben adil diwangi Mbak Apri. Ayo Pri. Woi elok iki. Ayo Pri aja meriang-meriangke Mbak Yune no. Kaya jaman kejayaane Mbak Yune mbiyen kok lho. Kutut manggung iki. Iso kuncaramu ki ngungkuli Mbak Yune. Lah dalah. Duh. Ya. Ora kalah karo liyane. Oh iya, ning Mimin biyen luwih saka kuwi. Wah, saka luwih ngantek mengeses kaya ula. Lah napa kula sokke kok. Oh iya. Ilmu kuwi sak sokke kabeh ning kowe dadi pomo saiki aku elek ora kuciwa mergo wis nang lanang sing. Wis disokke dadi wong senengane sok-sokan. Sok blogok. Iya. Ajeng nyoba lek. Ampun mesake. Iya, Mbak Dewi, iya. Neng plang. Digawe galur, Mbak. Ora ndek basic kemayu lho. Iso. Kuwi pancen PNS ini keras kok dadi. Dewi iki fisik wadon ning jiwane lanang. Oh iya. Fisik wadon ning jiwane lanang. Ya nek lho iki lanang fisike jiwane wadon iki ya nek. Wola-wali ing Gusti ya. Wong lanang kaya wong wedok iki kuwi ndang gumune lho lanang kaya wong wedok. Ora disengeni wong tuane. Sapa kuwi? Kuwi sapa? Rencak kula enten wong lanang kok do gelungan. Ora cengeng ngono lho wong. Lah iya kuwi sapa kuwi? Ha nggih kula kaya gumun setahun jingleng serendeng. Oh, lah kuwi to cahe tadi. Iya Mbak Dewi. Ora iso Mas. Ya ora iso entah ya ora apa-apa. Iya. Senengane apa butuhe kok kuwi wis entah apa butuhe ora suwen men. Iya. Keringan Ya, Mbak Apri. Nano. Hanggeng nyame mana. Ya. Iya. Yo. Ketang
Enggak, kempul enggak? Iya. Meneh enggak? Ya udah ya. Pisan kas enggak? Wah, titis sama ditunggoni ora titis ki piye? Ha iya. Pujaan hatine dateng kok mulo seneng ae ya. Kowe gatas. Nyuara kok aja wigah-wigi. Kaya bunyi Candrana kok. Candramawa. Nyuara ki kalem ya kalem nek pas nyuara vokal konsonan harus jelas, artikulasi jelas. Kaya apa ya cethak muni ya. Ketekeng. Hor ketekong kuwi cethane ngono. Ketekeng. Lah telake muntir kok. Lah kuwi wis. Ya saiki Mbak Apri. Hor ketekong kong ngono ya. Kemayu, Pri. Kang. Meneh, Pri. Kang. Pisan kes, Pri. Kang. Wah, jan nyenengake ya, Pri. Ha iya. Wah, jane sale kemayu gali-gali. Saiki mimin. Yo, kutut sing dibedhil arep modiar kae mun nyuwara. Hor kata kong. Kata aku. Ha iya ngono kuwi. Kata aku. Kuwi kutut anyang-anyangen kuwi. Ya Allah wong nggo dhewe-dhewe. Ya pun pirsa ki ambak to kondange nek Apri kondang suarane, Mimin kondang rupane. Oh, tak kira kondang umuke. Iya. Wih, aku kelingan karo Mimin tak eling-eling pisan ki, Mak. Apa? Dagel karo Surgi Mas Gareng Angga ning Sukarjo ning daerah Hitan ngulur. Iya. Lho dagel ki pas dirakit ki sing didagel ki wong mendem dadi ora mandi. Iya. Suwen matane ngulat ki apa. Barang dikek ndangdut ki wae dan ngono ki wis ora iso muni apa-apa. Mbak Maratus ngantek kon mudhun panggung. Zaman semono. Iya. Ayo terus ke. Monggo. Kang. Nena. Mangga. Ya. Mangga. Ya ya. Mangga. Gusti Allah ki tenan kok Maha Kuwasa tenan. Iya. Ing ngatasé Piyai Kakung kok suarane jan wah nglangkuli Piyai Putri. Iya. Mergane niki men mboten patek landung. Oh ngoten. Kok Yanses niku lho wedok kok udut to beri ramsake rahimu to aku wedi. Aku jane ya pengen mesake bayine seneng kene. Lemang wedok sapane tak tuwapuke. Wong lanang kok wedok lho. Iki pengalaman lho Mbak Apri Mbak Mimin. Nggih. Nalika aku dolan ana ing Thailand, tenan, piyai-piyai ku panjenengane digoleki wadah karo negara kuwi, diragati, diandani ayu-ayu kae dikonserke, dipentaske, tikete mlebu ki larang lho. Jaman semono orang kleru nek dirupiah ki 750.000. Kuwi tenan. Ning nyatane gambare ki wah wis menipu. Iya, ayu-ayu gek seksi-seksi kae. Iya. Sing kados kula wonten sih. Oh, sing menik-menik kados kula wonten sih. Adoh, malah adoh. Iya ning iki alhamdulillah dibangkiti karo Mbak Sukipan iki pokoke dadi lajur utawa dadi pemimpin. Oh iya, dadi awake dhewe karya iki jangan sungkan untuk menjual karya kita. Iya. Yuk, terus ke. Nonano Para mitra kami
joget sing rada rempek sing penak. Nano nano, ya Mbak Pri. Yuk. Oh iya, iya, iya. Yuk. Gotong royong nyambut gawe. Anu, ya, iya Pri. Omben. Nano nano. Ata omben nomben nana Hup. Manukku dhewe ngono ya. Nang omah duwe manuk no. Iya, yuk. manukku dhewe Ata omben hae Batang rayang cengkok gerong yo jono nang kuwi yo bareng yo coba kabeh muni sing rumangsa lanang iya iya yo so ngono cik rak lu ya iya wah lagi kena kamu kanggo yo ki karo semangat dadi menyemangati nyambut gawe apa ki kudu nganggo bebarengan oh maknane gotong royong oh iya terus ke monggo anu pakan gotong royong nyambut gawe nyeneng ki ya Nadianto kuno ning wah iki penak banget iya nano yuk mandung sita dua lolo seru balungan yo sida apa ora mangan kupat janure wis tuwa
Gusti kula lepat nyuwun pangapura. Iya, kudu nyunglah. Yuk. Beksa Mas Petruk. Tutut manggung. Ana ning wong edan yen kok bubar. Sengene kok. Menika wonten kinten lelagon Pak Bagong Darmono saking Klaten kula penggemar wayang kulit panjenengan Pak Widodo Soditan nyuwun lagu Gubuk Asmara kali Sri Uning. Pak Saroso sing gadah damel lancar sekabehe. Amin amin ya rabbal alamin. Ayo lagune Gubuk Asmara. Gubuk Asmara karo Sri Uning ning Sri Uninge sik ya. Oh nggih. Lah iki mau disraya karo Bapak Suratin lan akeh para netizen sing nyuwun supaya Mbak Dewi Fatimah ki ngendang saiki Sri Uning dikendangi Mbak Dewi Fatimah. Oh iya. Engko jaiponge Mas Anggit wis pas banget. Oh iya. Monggo. Dadi ora mulah malih nggih. Aku nyuwun Sri Uning diaturake karo penyanyi Mbak Ida Lala. Ayo Mbak Ida. Monggo terus iki Andi. Ayo diaturake, monggo. Langsung mawon Sri Uning. Bawane ditinggalke sik. Nggih. Niki umpami sing bawa Mas Kangko pripun? Wong nggih boten ana apa nek. Pancene adik kula nang kersa ya ora apa-apa. Wong soalé lagu iki kan sing nganggit ramane. Oh nggih. Dalmane Mas Kangko. Nggih, boten ana apa. Nyuwun. Ayo Dik. Sehipun Mas Kangko. Om Kangko nyuwun gunganipun. Oh iya iki sing yasa lagu iki penyanyi Bopo Haji Syukuran Suwondo kang ramane Om Kangko nggih. Komplit iki. Monggo dipun aturaken bawanipun. Monggo. Sri Kandimu ndang tekno terus. Sabar sik karo liyane persiapan. Oh, ngono. Piye, Kok? Sri Kandimu Nggih. nembak. Monggo. Kaya apa suwantene Om Kangko? Iya. Yuk. Piye kae? Mas BG, Nggih, pripun? derek bingah. Kula asline kangen kalian jenengan. Oh, lah nggih wong penyanyi lagi repot kok. Ah, iya, Kangen kali Dewi barang. Oh, lah iki. Kabeh-kabeh dikangeni Dewi ya kangen. Kali Sukimen barang lho. Iya. Jatah jek sesuk bengi jare. Jatah jek sesuk bengi jare. Ora betah ngempet. Nyusun. Monggo kaya ngapa? Iya.
sinebut pahlawan putri Sri Huning Mos Tika Tuban gong batu gong suara ku entek gong bantu Batu. kaya patut wong gur abdi kok bantu bendoro putra Kanjeng sira lawe Tro aku mau asine kangen-kangen karo Mas Gendras iki kancaku PT SMK Rencang sekolah. nggih Weh. Mas Gendras luar biasa Kok kita sepuh Mas Gendras karo panjenengan. bojone namaku iya monggo Tuk prangkung bojone kala bebela wirat moyo tan wurung Sri Huning ayo Dek iki ra ngono kok, dek ngene kidul kono, tan wurung siruning mis kram ngono kok. gundul kok wis kerap Yo. Nana. dadi kusumane bangsa monggo pun lajengaken Bapak menikmati Nggih, matur sembah nuwun Sembah Om nuwun, Kangko. Kangko. Berkahipun nggih, wah sembah nuwun ya Mak. Nggih, seneng rasane atiku. Ya Mbak aku Ida tampa Lala. kangen. Nggih. Ayo Mbak Ida diwiwiti. Engko jaiponge Mas Anggi kendang ciblone pasrahe karo Mbak Dewi. Ya, kaya ngapa? Ya, diaturake. Kamera fokusin ning nggone Mbak Ida karo pengendange tok. Wayange wis rasah sik. Iya. Berarti apik wayange. Ha iya. Bagong Petruk nyingkir Monggo kaya apa? Yuk. Sri Huning Mas Tika Tuban laku tresna ya marang-marang pirang kaya kamus prasaja anangku ranti Gong, Dun jebul bendarane awake iki suarane ya cemengkling. Lah nggih to, Ndara Sikandi? piye Petruk Wah, jan para tamu kesengsem kalian swanten panjenengan, Ndara. apa ya kaya mangkono
Injih saestu. Bagong. Bakok kok Kowe dadi Bakok. apa? Semar. Kok Semar? Raimu Bagong lho ya. Alah ndase Semar. Kakang Semar marang nyedak rene lho, Kakang. Pripun Bendoro? Wah, patut iki Semar. Kurang Patut ya. kurang nyemlek kuwi. Pripun, Den? Pripun Den? Nah, Begenggek. Begegek ugeg. bergegek ugek mbegenggek tuwek-tuwek Pak Idiak ilatmu iku. Wong ora cetha. Wah, krungu kae Sak dulito umel-mel. begenggek tuwek-tuwek. Tak kira yen kowe kok ngunekke aku begenggek rumangsamu aku ki apa? Lah, Lah syukur. ora. Ora. Wis pensiun. Sri Kandi. Ndoro Sri Kandi. Lah yo ya ngono to. Bendaramu suarane apik, Petruk. Nggih. Mula bener yen Kakang Mas Arjuna kuwi terus marang aku nek ya ngono to, Kakang Semar. Iya, Sri Kandi. Ya apa meneh? Lah kuwi sapa neh? Arjuna kok kaya ngono ki lho. Arjuna kok nggawa dream. Arjuna ki Mas Kangkoke patut cekli. Arjuna Kopen kok. Jeng paran Arjuna. Piye Sri Kandi? Dangu mboten pinanggih paduka menika tidak putih kemawon lho Jeng paran. Mancing. Jana kok mancing. Lagi iki jan mancing. Ayo terus ya sik. Wah, wis kelangan mancing. Petruk jarake ya engko ae to, Truk. Iki wis ayo. Dek bengi Sri Kandinan ra mangka. Kene ra metu ngajak Sri Kandi. Ya. Katresnane Tahu. kaya Ayo Jaipong. Iya. Bubuk asmara. Ayo. Lo. Kak iya. Oh. Jenenge gubuk asmara. Biyen nate aku anti asmara. Tanpa bantal, tanpa koso. Botabote ketangan asmara. Aku bukan awayah wengi angati kakak reno elak semangat Mas Anggit. semangat sing anu balung ya semangat. Iya. Pokoknya Rinto bengi iki beda dari yang rinto-rinto yang lain. Oh. Wis nek mung malam-malam kemarin itu apa Sebabnya apa Pak Biki? Lho ada penyemangat kok. Bocah yang dari melu iki Rinto itu tetep Ada yang mensupport. wah piye ta. Bawa poster kemana-mana. Kuwi mau ki ning anu neng cangkruk ngomah ki wis lemes kae lho ning turu ning nggon gazebo kae. Ngopo to? Awak kula lurek-lurek lho, Pak. Engko 200 mangkat tok ora gerok to. Napa nggih, Pak?
Oh lah Lah iya. ndek bengi jare Mbak Maratus gur ngeses tok ngono. Kurang tak jelaske ngeses apa pengempesan Pengempesan kaya ban wae. Yo, lagu sing dijikuk judule saka Komplang. Apa kuwi? Guguk Asmara. Ya Gubuk kok. Guguk ndak iki. Kuwi nek perkara guguk iki takon oleh Jepang kuwi lho. Yo. Terima kasih. Telah terlantun satu buah lagu Guguk Asmara. Gubuk Asmara wae. Gubuk Asmara nggih. Tak maca layangna sih ya Mas. Iki pokoke lumantar WA iki wis santer banget. Bapak Haji Suwantik ya Sumarto. Salam kagem dulur KSBG pundi kemawon nyuwun lagu Madiun Ngawi nggih sesuk. Niki nembe dugi Kartosura. Pak Ngadinu Pondok Ungu nggih matur nuwun. Nyuwun sesideman nggih kagem Om Kanggo. Terima kasih. Menika Cikarang Baru monitor Pak BG sembah nuwun Mas Tulus ing Cikarang Baru. Penyanyi Ki Bagong Darmono kula badhe nyuwun lagu. Oh iya, siap kula aturaken. Om Haryanto. Nyuwun kiriman lagu napa mawon matur nuwun Om Haryanto nggih kula kirimi. Mbak Yu kula nggih kula kirimi kabeh Budi Warsini, Budi Mendung, Budi Wajina, Budi Endang, Pak Dianom Suroto, ya, Budi Pipi. Kabeh dikirimi, kabeh tak kirimi. Iya. Bagong kirim lho sapa? Sapa bojomu kirimi Ragong? Karepe batetat. Mamae Gita Hongkong. Waduh lah iki. Mamae Gita Hongkong iki sanes. Ah iya. Ngaturke apa Yung? Aku duwe lagu judule Sengkuni tak aturke sik. Iya. Mensikapi keadaan saiki kabeh wong iki raca-raca do kaget karo kegiatane Sengkuni. Mergane cirine Sengkuni iki siji seneng golek rai, loro seneng katut, ping telu seneng gawe kisruh, ping papat seneng ucuk-ucuk, ping lima seneng golek posisi ning tanpa prestasi kuwi Sengkuni. Ya. Iki lagune Sengkuni garapane para kanca Bagong Group. Ya. Iya, diaturke, monggo. Buku saking Saron. Ayo dibuka sik bukune. Saiki ora model buku, mak modele HP kok. Ah iya. Mung cukup siji tok nggo mbukake nek iso. Iya. Buka Sengkuni ya iso, buka bojone Sengkuni ya iso. Iya. Ya kaya ngapa? Diaturke. Suara kor lagune Sengkuni para kanca. Dados Mimin Apri sinau sesuk dicampur sari. Ya. Glelang-gleleng saja kabeh nguasane. Gawe trimo penak wae. Kaya
diuntul mintal mintul mangga kebul yen muni mung kebal kebul golek ngarep ngomong kabeh enti anggap ra peduli kambunge ngarani ati sok kemeruh lagi duwe pengaruh ngendikane sarwa enak nang semake pikir kawene natani ati kelelang-keleleng saja kabeh kuasani Trita penah wae lae kaya ora ana liyane lae ing burine yen ana dielekake dhuwur langit mesti ijik ana langit cakra manggilingan urip iku lir gumanti mula sing wis padha aja sok lupa diri elak sengguni jadi intine wong uri aja sok dadi sengguni Nggih. ora usah umuk ora usah sombong kuwi intine ngono kuwi ya Masa dadi provokator. kuwi ana maknane ora mung asal ya sing urung nyuwara iki jek akeh nduk sing urung nyuwara Mbak Maratus ya urung Mbak Tika urung terus genduk Utsa sik nduk Utsa ya nduk Utsa Utsa Parwanto ya dagelane men karo leren om mesake aku nyawang Mbak Apri karo Mbak Min mesake pancen ya Allah kita oleh pucet banget tur nggih kula niku ngeten iki nderek panjenenganmu tanggo sramu oh nggih nggih ya ora sombong ora takabur kancane pandemi 2 tahun ya do sengkleh nek kula ya ora ya tetep gendil iya nyukipan ning YouTube dite akeh soalnya kula alhamdulillah termotivasi piye carane ngoten niku iya Dadi sampean gendera abang. ora ubet ora ngliwet ngono oh dadi ya ora banget-banget ning grandet ora banget-banget ning Kresulong nggih betul Berarti seniman memang betul-betul kreatif iki Jek panjenengan. kreatif, liyane dodolan mas-masan, ya ora apa-apa. Adol lemari, aku adol awak. Malah nista. Omahe jek utuh. lambene Kanthi pakurmatan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam para matur dumateng grup Ringgit Maju Sol Bapak Bagong Darmono ngaturaken nawala saking Soto Ibu Harto Dalmi Buddha Mayang derek mangayu bagya dumateng Pak Sarasa anggenipun kagungan kersa ngunduh mantu. Mugi tansah wilujeng rahyune sekala pikantuk barokah sakinah mawaddah warahmah. Kanthi nawala menika kula nyuwun lelagon utawi mundutan gending titipan anak putu. Nggih mangke kula aturaken. Mugi tansah karahayon sedayanipun matur nuwun sponsor toko besi warna prima Mayang. Oh, toko besi warna prima Mayang. Bisa didapatkan di toko besi warna prima Mayang. Iya. Jan iki nyenengke tenan. Aku tak ngaturke laguku siji engkas apa judule Kidung Wengi Pelok Barang. Oh, tak kirimke penggemar-penggemar pelok barang. Pak Supomo Jember kula kirimi lagu Kidung Wengi. Mas Mentus Trisnyono kula kirimi lagu Kidung Wengi. Eko Suroso ora njaluk nduk ora njaluk. Bocahe ora ning ora njaluk. Iya. Monggo dipun aturaken. Iya. Iki mumpung ning nuansa pelok barang, Mak. Iya. Langsung nggih, Nduk, buka celuk. Iya. Bawane masih dalam proses nggih. Kaya ngapa suarane? Monggo. Nenano nano nino. Yuk. Oh, dereng Mbak Maratus sing Mbak Maratus ngantek lali aku. Alah tus. Kowe iki mari yo ndelik wae. Jemdeng sik Mbak Maratus. Oh, awrung. Lali Utsa ki prasetya aku ndek ya. Sorry ya, Sa. Monggo Mbak Maratus,
jumeneng Mbak Maratus. Sampangi. Katahe Kang Mestani lho Mbak Limbo. Piye? Nek Mimin kaya Mbak Ida Lala, dedeke prigele trengginase nek Apri kaya Mbak Maratus ngoten. Mung kuna gedhe Pri, esuk gedhekno. Pri aku ndengi karo mimpin ki wis kencan Pri. Menapa? Aku ndengi rak ning gone dokter anu Pripun? tukang gawe sikil prostes kuwi lho. Nggih. Ngerti ra? Nggih. Heeh, aku wis ngebel karo mimin. Mosok susukar dicor ki Pri ya aku ya. Ya umume mawon Pak. Ngoten niku. Ning Mas Japro Medika kono. Aku ngomong saged Mas, damel saged mawon Pak, mungkin mriki diukur riyen. Oh nggih. Sesorane ya wong loro ya tak ukurke. Wah, nyenengke banget wae. Ngeten iki kula ganti model, kadang kula ngangge model kotak barang kok ngeten iki kula. Wah, pas Gumantung kostume to, Nduk. susu kok model jajah genjang barang iki apa. Nek Harajuku pas model-model kono ngono ki ya ora kudu ngene iki. Ya wong lanang ngene iki ya bosen nek modele ngene iki terus. Lambing turah. Kuwi mending ora tekan geger ndekne nang mbuluhe iso tekan geger lho mimin ki. Lah susu kula kan tamasya kok. Mosok Lambing. kosong terus. Yo, sorry ya Mbak Maratus, aku kelalen. Wong saka ya Boten napa-menapa. heeh, nek sampean ki ngangeni Lotus. Ndek iki nerane semangat gara-gara sampean ra mangkal Lotus tenan. Do garing kabeh telake. Ayo. Galau. Terus napa kula iki bagian pengairan kok. Lho lek enek sampean ki seger sing tanpa nginum kok. Nek ora percaya takono aringing tukang eson kuwi. 100 boten to, Pak? Ora enek. Aduh, ngelak, Pak. Nglimun. Ngono iki mbok ya dikabarke. Nah, iya. Pakai piye to, Dik? Kok ngono kok. Ngono ya ora ngabarke. Oh, semu. Lah kuwi. Upama dibanjeli ngono aku ngono gelem rame. Nah lah. Mau apa kaos kaki wae ya. Nggih pangapunten Nggih. sekati gedhi. Ora apa-apa, ya. Ya bismillah. Iki suarane ngagor-ngagor ya, Nduk. Heeh. Iya, kaya ngapa buku colok, Mbak? Yuk. Ketunging tengah wengi minangka kanca kancaning sepi ati kang cumpa tanepi sakondha among iku Gongke gak dilancarke titipan anak putu. Iya. Ayo. Mbak Mimin, Mbak Apri. Jumeneng. Ya. Mas Garek, Mas Bagong, Mas Petro. Monggo Pak Haji Anom Suroto, Mas Anom. Iya.
kemari loh sinawi kreta raharja iku nuswantara bumi nek kencana uga wis kawaca kanthi dasar Pancasila alase isene iku kabeh dadi titipane anak putu prayoga muditaya slamete aja dilalekne 2 kali Mas Anggit padha nglestareke supaya bisa nganti umur anak putu kemari para cinawi ketara harja iku nusantara bumi nek kencana uga wis kaloka kanthi dasar Pancasila alase isene iku kabeh dadi titipane anak utuh prayoga budidaya slamete aja dilalekne yo padha lestareke supaya bisa nganti tumurun anakku Mas Bagong, Mas Petro, Mbak Sukipan lenggah kandis keca rumiyin nggih ngrampungi kewajiban rumiyin. Iya.